ngarsane pendekar Gadung Nggih. Ya wis ora apa. Panalika semanten kula menika nate janji kalih Si Adi Kasturi. Menawi sampun rampung anggen kula manyiswa ngarsane pendekar Gadung Melati, Si Adi Kasturi bakal tak tukokke kebayang Kakang. Sampeyan jebol ora lali ya Kakang. malah mboten namung kebayang. Ya Si Adi Kasturi uga bakal tak tukokke jare ya. Malah pinter. Tukokke jare. Ya malah beneran ya ngono. Tok kebayang anyar jare anyar ora usah. Matur nuwun ya Kakang. iki wau sami nglemak sami ngrembak napa. Iki mau lak ngene to Le. Karepe wong tuwa-tuwa iki aku simbokku. Kakang Lesmana iki dijodokke karo Adi Kasturi. Kakang Lesmana jodohke karo Kasturi. Iya. Kasturi. Kowe dijodohke karo Kakang Lesmana kowe gelem? Apa kowe gelem? Lakoni Kasturi. Sabar dhisik ya sedulur, tak kone njubukke bocah kae. Legina, aku Rangga Puspaka Legina. Puspaka. Aku goleki kowe Legina. Aku dosa karo kowe, aku ya ora ngono. Aku ya iki dadi kene Legina. Aku njaluk aku. Menungso mesti ana salahe aku ra. Kowe gelem ngapura aku Legina. Aku kepengen bali urip karo kowe ngomong anak-anakku Legina. Simba, Matur nuwun. Susuwane. sajana tamu to, Mbok. Legowo. Iki ana tamu le. Sinten? Malah kios kundiran. Iki Bapak Rangga Puspaka Legowo. Sampeyan kene, Mbok. Sampeyan kene. Piye to le? Ora iso cedak karo wong kae, Mbok. Sebentar-bentar Aku iki bapakmu Legowo. Ora. Aku ora dene wong tuwa sing tumindak kaya kowe Rangga Puspaka. Manungsa kejem manungsa wengis. Saya-saya wis mentolo karo aku lan Simba. Nganti Simba ngerti dari jagat. Iki solo tumindakmu Rangga Puspaka. Ngendi dununge wong tuwa kowe Rangga Puspaka. Legowo coba nek. Sampeyan mana, Mbok? Pancene aku salah. Bapak ora apa-apa, kowe duwe tembung kaya ngono. Nanging ora ketang sekejap aku wuwun Bapak Legowo. Kepengin tahu apa? Nganti kutek jagat aku ora bakal gaku kowe wong tuaku Rangga Puspaka. Mergo loro atiku. Wis Legina wis. Legowo ora salah kok. Sing salah aku. Dene Legowo ora gelem nampa aku. Aku tak lunga. Aku tak lunga. Minggat to kowe Rangga Puspaka. Nek sadurunge lunga aku njaluk ngombe. Kalau ngombe. Aku ketelak. Legowo, cukup ngombe. Bapakmu cukup ngombe le. Legowo. Cukup. Rangga Puspaka njaluk ngombe. Yo iki Rangga Puspaka. Loro Rangga Puspaka. Yo kuwi wis ngrasake sibuk. Nganti sibuk ora ngerti balik jagat Rangga Puspaka. Aduh, dadi peteng aku ora ngerti. Wis minggat Rangga Puspaka. Sempat pripat nyawang karo kowe. Mau Legina. Kakang.
Simbok! Simbok! Ini kok rame-rame iki mau ono apa Legowo? Mentas wae ana tamu ta. Sopo tamu? Rangga Puspa. Lah kuwi ra bapak. Ora. Lho. Aku ra dene wong tuwa setumit kae kaya Rangga Puspa. Sing mentolo aku karo sampean. Yo sing sabar. Yo saiki nang ndi Legowo? Rangga Puspa kok tak tunduk iki. Legowo. Wiwit kowe cilik nganti sakmene gedene aku ora tau mulang kowe wani karo wong tuwa. Wis semono kowe bali saka meguru. Kowe kok wis wani gak siok karo wong tuwa. Legowo. Apa sampean ra kelingan? Aku karo sampean Simbok tunduk karo Rangga Puspa kok urip kaloro-loro. Iya Legowo. Eling den elingo Legowo. Yen ono apa-apane kowe aja nutuh marang aku. Kakang Legowo, jebul sampean tumindak kaya ngono marang wong tuane sampean dhewe, Kakang. Yen ngono, aku ora sudi cedhak karo sampean. Aku ora sudi cedhak karo sampean. Yo kene padha ngluput kae karo aku. Aku nganti tumindak kaya ngene aku sabelo karo sampean kok. Ini bener apa dadi kandhane Simbok? Legowo ora bakal urip ning jagat iki lantaran Rangga Puspa. Rangga Puspa!